Halo guys, iya Mas Andrew jare mana ngajak tuku kabel. Nah kita kan tadi kan tak pulang dari angkringan kan tak jam jam 4 atau setengah 5 itu loh guys. Nah langsung tidur kan berhubung nunggu buka tokone bangunan iya pokok toko bangunan toko ngono iku lho kan nak jam setengah 8. Nah kita ikut tidur dulu jadi ini kok bangun ya jam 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 8. Nah saiki wis jam 9. Bayangno lho nggugah Mas Andrew sak jam lho koyo nggugah keboy. Kita buka bareng-bareng yuk. Mas. Siapa penonton? Halo. Ayo nah, iku mang dikongkon gugah jam 8 ya. Saiki wis jam jam 9 paling. Gak tangi-tangi masamu. Yuk kita gugah maneh. Mas. Ayo tuku iku ambek jupuk kipas, ambek boncone pasar. Ayo. Kak, ayo sampe pasik penontonnya. Ayo, wis jam 9 lho. Ayo cepetan kek jare. Engko mesti jare. Iya, jare. Engko sing apa engko pasti sing dibangunin susah lah kamu. Wong aku lho tangi dhisik malah nangekno kamu kok ngomong aku sing di. Ojo ngomong pisan tok masamu tiap hari sing bangun duluan sapa sore? Nek gak aku wis sapa Ayo bangun. Ya bangun, cek penonton iki ero lek sing bangun iku mesti selalu aku gak kamu. Ngono ngomong ngongkon aku kiki kene turu, dek dhewe lho sing turu masamu guys. Ya. Ya aku kan, Mas. Ayo, kita lubang hidungku ketok iki lho. Ayo. Melek. Ayo, aku lho wis siap karek nggawa jaket to. Kamu, Kamu. Ayo cepetan. Ngono iku gesek digugah masamu. Ayo. Iya, enggak jelas ngono iku. Ya wis ngono iku arek sepel tenan. Masih aku yo ngantuk tapi yo tangi. Gak koyo dhek. Batang ae koyo kebo giro. Wis ngono ae ya, guys. Ngono ae wis engko tak sambungi maneh ya. Aku tak berusaha membangunkan si kebo bugel iki ya. Wis ngono ae. Guys. Iki aku ate kabel karena baterai Mas Andrew lagi tangi tak buka ke jam 8 sampai saiki mes setengah 11 lagi tangi bayangno apa tangi setengah 8 dek tangi setengah 11 ngono jare wong emang ngongkon aku nangekno jam 8 tapi nyatane dek tangi jam setengah 11 bayangno selama apa aku membangunkannya kan ayo ya cik malah cik on sono iya wis ngalih wonge iki mange aku gak lipstikan Mas kok lipstikan aduh saya gak kok lipstikannya sik mana ya panas ram iki delok guys panas menter koyo ngene wis rokokmu wis wis kita langsung masuk baru cuci kayak langsung ke toko listrik sih tuh
Iya. Kan. Kembali lagi bersama Gak usah kembali lagi saya penjahat jalanan yang punya film franchise sampai banyak Domtor itu. Wis, kita tenan di tuku kabel. Kok matiin ta? Kenapa dimatiin? Sok-sokan berisik musikan yo nang kok. Ya ngevlog kan berisik nang ngene. Iki lho sikutu kumprat iki lha apa iki? Tawil-tawil nek kono. Iki wis jam 11. Mang jarene Sekarang wis malam, guys. Gak, jarene mang. Iku lho green screen iki saya. Jarene mang iku ngene, guys. Sekarang iku jam 11 malam. Kenapa terang ini green screen editan? Mang iku jam 8 nanti beli kabel. Nah, kan nak tokone iku bukake nak jam 8 ya, guys. Ya wis setengah 8 ya wis setengah 8 ae ya. Nah, ternyata jam 8 tak bangunin. Iya, nanti jam 10 jam sampai jam setengah 10, jam setengah 9 enggak jam 9 bohong guys, bohong. Semua itu ana bukti ya, ana video lah pokoknya ada penyangkal apa. Semua itu adalah tipu daya iblis. Mari ngono ya, guys. Kok jam setengah 10. Oh, bangunin nanti jam 10. Oke, tak bangunin jam 10. Ternyata bangunin setengah 11, berangkat jam 11. Encet on. Itu adalah propaganda berita media Ukraina, guys. Jangan dipercaya. Kamu sih enggak bisa dipercaya. Nah. Disuruh berangkat janjiannya jam berapa? Berangkatnya jam berapa? Percaya sama saya, musyrik. Biarin, harus percaya sama saya. Musyrik. Ya. Apa? Musyrik. Wes ngono ae ya, aku malas sampai iki. Siapa sih? Ngevlog. Halo, gak ditutup lho. Wah, buka sana. Lho wes kok emang wis 2 menit. Iki 4 menit 6 menit jok kakek kok disambung nek kono. Wis ya ngono ae, guys. Kok tak sambung nek wis teko ya. Iki jenek perjalanan iki lumayan. Wis ngono ae. Kita akan menuju barat mencari kitab suci. Yuk, hati-hati. Pelan-pelan nih. Oke, wes ngono ae, guys. Kok tak sambung nek kono. Bye bye. Aku wis teko dek lampu. Hanya pagi. Iya, niki lampu. Wes ayo ngono ae ya, nek kene panas. Aku lho durung adus. Nyantol guys, sik sabar, nyantol sik. Ayo kita panas. Kita mau ke beli kabel. Permisi, Mbak mau nyari kabel meteran. Iya meter. Iya kabel listrik. Yang itu. Itu yang besar sih Mas. Iya. Oh iya, itu yang besar sih Mas kayak di dapur itu. Iki sih paling besar ya? Ada atasnya lagi tapi. Oh enggak, ini cukup. Oh enggak punya. Iki ya ta? Ini jejer juga. Oh ya. Itu 5 meter, itu per meter berapa? 7, ya wes 7 kali 5 meter katamu. Sing di bawah ini apa Mbak? Iki to ta? Iya, lagi enggak. Ini enggak jejer loh ini. Langsung gulungan ini. Iki enggak diajar ya? Tapi iki kecil kok. Gak jauh. Iso guys. Guys, aku iki wis mari golek lampu ate bayar yo. Aduh, bayar. Mang sudah itu 10 meter gak situ. Asline mang tuku rada dawa tapi nek kene ana jenis
jenis stok beli ya wis mareng wis tuku siji ae ya. Kita langsung bayar aja Mbak Iblik. Jangan guys, jadi masalah kepanasan. Lampu. Yap, ini lampu. Terus kita di tukang jualan lampu. Ini lampu. Ini lampu. Kita di tukang jualan lampu. Dia menyerahkan kepalanya untuk dijual. Oke. Berapa Mbak? 70. 70 ya? Kalau sing golongan itu yang golongan ini berapa? 265. 50 yar, Kak. Meternya paling ketemu 45, kalau paling banyak 47. 75 ya? Saya 70. Oh 70 saya Mbak, transfer ya Mbak. Guys, kita iku wis selesai beli kabel. Kita mau ke pasar ngono ae gak ngerti wong-wong iki rek. Kita mau ke pasar tapi kita nyebrang sik. Deloken to iku ya ampun ramene kit wong-wong iki padha nandita wong poso-poso awan-awan padha metu kabeh ini iki. Sampai heran aku. Ayo. Sik sabar. Mas Andro lampune kepala sampai menyala iku lho, guys. Delok entah. Lampunya kepala. Aku mang di dalam gak banyak video kan ya soalnya yo gak panas sih ram. Yo hati-hati. Yo hati-hati ayo hati-hati enak guys ngabani tok guys. Yo lurus ngono tok. Enak kan ngabani. Ya wis, nek video iki ditutup ta dibuka, gak usah ya dibuka ae tak sambung teko pasar. Oke, iki aku perjalanan di pasar, gak usah kakean ngomong wis ngene ae, aku dhewe ya kesel iki poso-poso mbok kon ngomong ae wis, engko tak sambung teko pasar yo. Yo, ngono. Haha. Kita sudah sampai di bakul kerupuk pasar guys. Iki Rizka ini guys. Ya. Kita ketemu lagi di vlog selanjutnya. Biar Rizka mau ngevlog blonjo talap kosak karep-karepe. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe dan goodbye. Bye. Sonai. Ini ngono. Mbak nggo es lho. Ini bae kata. Mbak tuku es rek. Mbak nggo es. Oh, terus kamu tuh wis bonandi kok. Oh, mari kita lihat dia nih. Kau melakukan kono. Nah, kau wis. Oke guys yo, mantap. Biarkan Rizka belanja kita sampai jumpa lagi ke vlog selanjutnya. I love you so much, you know me so well, dude. I love you girl, I love you. Bye bye.